Ibarat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon kang nyedhaki sebesari sarine kembang melati. Budale esuk baline mesti sore. Rambute abang ditato alise sing gandhengi saben dina siji. Gonta-ganti pacare ana selawe. Cewek-cewek gaul yai guyu untune gingsul. Saya pantes yen nganggo rok sak jengkul. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul. Yen lumaku bokonge membah mentul. Sapa wonge sing ora clegukan mati bokonge bodine kaya dandang. Tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Walah tere panjak saiki lah lomo ya. Ngono ku mah. Lah yo dentak dang tuling-tuling bareng iki koyo barongan kok modele. Bocah iki kira ngerti panjake gelar Tribudaya ya panjake Trimo apa Pak Trimo. Kenapa? Lho lho iki akeh variasi. Mula anggere saya wengi lho, iki variasine metu ngono. Ya ancene iya, ora panjak tok dagelan kadang ngono ku digawe nadane cengkoke dhewe-dhewe. Nggih, alhamdulillah. Iya, iya. Ana apa? Halah. Kok ora ndang muleh? Dinteni jebule ra ketang piye isih ana sing ngenteni. Alhamdulillah, matur sembah nuwun lho yu. Alhamdulillah. Aku seneng karo warga Timbrangan nyatane buke padha sendepo ndelok ning kono. Kene lega ora gelem ning kene lah yu yu iki kok. Wah. Aku ngene iki lho sing mari wedi. Ngenteni kowe mergo isih ganteng. Sombe nek tuwek payu rene apa ora? Nah, ya wis ah nek kira-kira isih payu rene. Kalau saurane buke iki gampang. Piye? Ya ora payu wong tuwek nek payu rene leh ngono. Iki kok ya. Ndara tuwek karo sing tuwek no. Iki wong paribasane wong kowe tuwa, wong kowe enom wae, kowe isih aji gedang lho, Mas. Omonganmu. Omongi wong kok ngeyel. Ono nek wong aji gedang. Percaya apa ora? Kowe isih enom aja aji gedang. Bak. Lho, bocah ora percaya? Bak. Kowe ro gedang ning sawah apa ora? Ngerti. Gedang ning sawah nek ditegor, lha yo gedange wohe ngerti apa ora? Iya. Digendong, digoneng pasar, didono, diparani wong dinyang. Iya. Lho, lah kowe digendong terus dibrokno, sapa sing ape ngenyang kowe? Ya gak ono. Lah iya. Oh, berarti yo nek ngono ora trimo gedang ya, Dek. Apa? Letong barang. Berarti awak dhewe ku aji letong. Ada aji letong. Dan ora gene nyatane lho. Telek sapi ki jenenge letong ya. Letong diklumpukno. Lho jajal ana sing nglumpukno kowe. Kono diklumpukno dienggo ngabuk, dienggo nandur, tandurane lemu didol. Alhamdulillah. Ora apa-apa. Inggih. Iki mang lagune cewek gaul. Iya. Nah, cewek gaul koyok lagu rondo kembleng kan yo yo penak, cewek gaul yo kepenak. Lagu apa iki kepenak? Heeh. Kancane wis ana sing nyiptakno. Alhamdulillah lho ya. Ora ketang piye iki awak dhewe metu ndongakno. Sing penting kuwi sik dongakno karo bapak ingkang hamungku gati dalah kaluwarga sing wigati putra ingkang ditetakno. Iki mugi-mugi dadi bocah ingkang soleh. Amin. Gunane tumrap nusa lan bangsa bekti karo wong tuwa. Amin. Iya. Wis pokoke awak dhewe ra iso nyangoni apa-apa isone mung ndedonga. Ora apa nek nyangoni. Lah iya to. Saiki lagu tren ayo akeh. Apa? Kaya apa iki mang metune cewek gaul ya kepenak, kaya rondo kempling ya kepenak. Ndak pundi cah ayu badhe tindak pundi. Ndas mundi. Ya ndas mundi lho. Mbak Ayu. Ah, iki kok ndak pundi kok ndas mundi ku piye to kok ya. Pamane kok iki nyanyi rondo kempling dimodi siliti sapi silit jasmu iki modifikasi. Dimodifikasi iso? Lah bisa. Rondo kempling lagune dimodifikasi nyanyi wong loro iso? Mbok ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Kula niki urung kandhane tok awak dhewe urung bar kono wis kekelen kok. Oh iya iya. Awak dhewe iki mang sing diguyu apa? Lho bocah iki piye? Ah, wong kowe lagi nyanyi urung bar kono wis bekakaan lho. Bekakaane perkara ngundang kleru awak dhewe. Iso ketok. Lho, Den. Ning ndi? Den, ala dumbarno, dumbarno. Ah, jere nganggo pampers. Pampers apa? Kaya ora ro sinden. Napa? Sinden angger ayu, angger senengane mlebu metu biasane siji. Apa? Ape meteng neng. Meteng karo sapa? Iki kok. Oh, Mbah harus sek ngono kuwi ya. Kuat to, Mbah? Ngeri ya. Ayo nyanyi. Ayo. Iki kok ya. Ah, lagune Rondo Kempling. Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Kula niki badhe tindak pati. Badhe punapa Mas Temon kok tindak pati? Wah iki tindak pati arep tumbas krai. Lah edan edan. Seneng aku. Ndakel karo kowe seneng aku. Ndang ngono terus ki nganti didoni sapi ya, Pok. Maksudnya aku gumun ngono lho. Gumun gumun. Apa kowe gumun aku dhewe ya gumun. Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Sik sik sik. Apa? Mbok dem kalau mecuca-mecucuke napa iki? Kene ya are. Iku guyu are mecuca-mecucu. Oh, cemene ngomong ngomong. Iso. Iki kok ya. Ya Dek, aku tak kei lagu tenang ae. Oh, gage. Lah awak dhewe iki metu gak oleh banyak ngono. Engko nek engko mbok mbok endo karo kancam, alah dagelane gak lucu ngono. Ya wis ono nyanyi ae. Loh, lah aku parikan gak sida. Oh ya wis ora sida ya wis. Heh, gak sida ya wis. Anu piye Dek awak dhewe do pamit ngono piye? Ayo ah. Ayo diterusno kok. Lho ayo, lah aku yo siapa takut. Nah, ayo ah. Lho apa sing ayo? Lho, nduk kowe arek. Lho, maton ndi? Lho sing sapa? Ndak pundi Mas Temon badhe tindak pundi. Kula niki Mas badhe tindak pati mau to. Badhe punapa Mas Temon kok tindak pati? Tindak pati mergo tuku krai. Tuku krai. Sing penting cocok. Parikane penting cocok. Iya iya iya. Badhe tumbas krai. Lah dingge napa Mas Temon kok tumbas krai? Tumbas krai dikongkon Mbah Nyai. Iya iya iya. Lah kenapa tumbas krai dikongkon Mbah Nyai? Mergo Mbah Nyai duwe lara mengi. Mbah Nyai duwe lara mengi. Lah kenapa Mbah Nyai kok duwe lara mengi? Lah kok terus eh? Ayo iki tiba ning iki are. Iki tiba ning iki ngono. Waduh iki. Mergo Mbah Nyai duwe lara mengi. Ya. Kena apa Mbah Nyai kok duwe lara mengi? Mergane Mbah Nyai bar dislentak sapi. Lho, Lah apa Mbah Nyai kok dislentak sapi? Alah ben kok sepenting padha ine kok. Kowe takok ae aku ora bingung piye. Tobil anak kodhok jenenge Percil. Iya. Lho kok iso iya. Watu cilik iku jenenge krikil. Api cagak awak Mas iku jenenge sikil. Sing nemplek ning dada kuwi jenenge apa. Tidak nyanyi apa omong apa kuwi, he? Sing nemplek ning dada kuwi jenenge pentil. Lho, lha apa? Tak saduk bledas wis. Salahku apa e? Lho, sing nemplek ning dada kuwi jenenge pentil. Lho, apa anceng jengene kuwi e? Ape mbok leh apa? Mosok sing nemplek ning dada kuwi jenenge onde-onde. Ora pas. Wong kabeh iku wis diweki jeneng dhewe-dhewe. Iki yo pentil. Jadi jenenge iki kok ya lambem seneng amat. Lha apa jenenge ya kuwi yo e. Iki kok ya. Lah iki esuk-esuk malah ngajak geger. Maksude iki nyanyi lho, aku kan suwe kan ora tau karo awakmu nyanyi. Nyanyi sing enak. Nyanyi apa, Mas? Tadarus, tadarus apa? Kaya iso ae iki kok. Lho, alah rumangsamu dhewe. Aku saiki wis tobat. Wis madhep. Wis madhep karo panguwasaning Gusti. Mergo saiki taune wis taun tuwa. Cek ah. Alhamdulillah sesuk aku arep ngulon. Wih. Lho. Kuwi tenanan apa ora? Diomongi nyeyen. Atimu wis krasa tenan. Wis madhep Gusti sesuk aku ape ngulon. Wih, nom-noman arep kaji ta iki. Sing ngomong ape kaji sapa? Ngulon iki biasane nek ora kaji ya umroh. Ora. Ngulon. Lah iya nek ngulon iki biasane wong iki nek gak kaji umroh. Sing ngomong sapa? Lah kowe mau? Lah aku ora ape kaji, ora ape umroh. Lah nek ngulon, ngulon niku aku apene Semarang ngono. Ngene mbok banggakno tak kira apene ndi lho. Omongam iku. Iki komplit isih, Mas. Isih komplit. Ayo isih komplit. Iki kok ya. Aku ngene sungkan iki lho. Ape apa neh? Deloken ah. Iki kok ya. Pancak wis nganggo helm kok. Lah tarehe wong iku ndeune. Lho mosok ora roh aku piye. Pancake ndeune piye? Alah wong liyane sing mancak ndek tak tutno teko sulang. Lho iya iya wis ana helman kabeh. Iki diaturi, Bu, niki nuwun sewu ngersake napa jenengan? Mumpung kula tasih tali kotang. Lho, sayup malah jam 10.08. Nggih, order riyen mangke diaturi 10.08. Diaturke bakdo niki 10.08 diaturke sing duet ya, Mas. Nggih. Apa? Jirem tali kotang. Tali kotang nggih wau ana suwunan dereng dipenuhi. Nggih. Wonten tali kotang. Nah, ayo tali kotang riyen nggih. Nggih, engko bakdo niki diaturke 10.08. Ha. Ayo Leli. Ah, tali kotang. Loh, indine orjene ilang neh. Ora. Ya, tak kira ilang. Iki mau jalukan saking panjenenganipun dulur lanang. Oh nggih, ya diaturke to. Oke. Kowe ku lah apa leh iki kok ya. Ha, yuk kasemanggaken setunggal pamundutan ugi nderekke sandiwara ketoprak gilar budaya lah. Ya Mas Min. Cek cek. Awak dhewe ora lali nyedulurke kalian dumateng masyarakat Bangan iki ora lali nderek dedonga ya Mas. Kagem panjenenganipun Bapak ingkang hamengku gati. Ayo Pak, Pak sapa? Lali yo. Alah, sore. Sunyap, sunyan. Ah, Sunyakip. Pak Sunyakip mugi diparingi rejeki lancar barokah. Pak Sanip. Wis tak tukoke wujud tali sakotange nanging kowe lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki rajan regane 6.000 kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang mungkasane kowe ilang di bengi aku goleki tali kota. Ayo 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 do Aku dijodohke malah karo priya sing wis cukup mung semene wae. Kang Mas Antung Basuki Aku ora bakal bali yen Gusti ngaparengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresna kang suci. Ilar Tri Budaya. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange jare kowe lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Senadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang mungkasane kowe ilang dibengi aku goleki tali kota. Mas taline tak kondorake mergo bapak ra ngeparengake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae. Duh Kang Mas aku masuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresna ku kang suci tali kotang saksi tresna ku kang suci. Sampun nggih Bu nggih. Pun nggih. Niki originane kantun 10 8 nggih. Nggih napa nggih? Iya. Takok ngono aku iki. Diaturke 10.8 pamundhutan saking Bu Jumin, Bu Jumatun ngono. Jumatun ndasmu iki jeneng wong apik-apik iku ngono lho. Nggih. Mbak Wiwi Bu Sinden Waranggono. Nggih, diaturke kangge pungkasan langen beksan tayuban. Heeh. 10. Loh, Mas. Oh, dadine anu Bu Nun. Nggih. Niki Bu Wiwi niki wonten suwunan saking panjenenganipun. Walah Bu, ya Allah. Sindene beser. Nggih. Waduh, mboten kuat pun niku pun medal kok. Diparani. Loh, lah mengkene anu jelas. Jelas jelas piye iki. Ngeten mawon nggih, Bu. Mboten usah tayuban. Njaluk kok dinyang. Lah sindene beser, Ibu. Ah. Pripun, Bu? Iya. Rinenggo sagung ing pakurmatan yo. Upane hatimu piye rasane? Ayo rasane kaya ngene. Yo kawiwitan sirta kumandanging wira ngetan bali ngulon apa sadyane kelakon tak sayang sayangmu dhewe. Yuk yo Mas, witing klopo klopo ning panase muda. Kapan boyo oh eyong aku urip mukti. Ya iyo ya iyo panyuwunmu bakal tak turuti. Ayo ae muga-muga 10 numpak sepur wae ya Bu ya. Ono nyawiji 10 numpak sepur ya wujud tambah ae hang lam lambi. Ya sing temen lo Mas kandhamu mangkono pancen aku wong kang isih bodho nanging sliramu kandhamu mangkono aku kowe bisa dadi loro. Oh yo iya lho ambak kaya aku Mas sam ra iso nyinden wong iya masamu. Sinten numpak sepur mudhun kutha Blora sing kepengin makmur ya Mas ayo do makarya. Monggo numpak sepur mudhun Otopati sinten pengen makmur ayo sing ati-ati. Alah sinten numpak sepur mudhun kutha Jepang yen kepengin makmur ya Mas ya padha berjuang. Apa gunane Domino lontreng jakilan rembing. Akeh korban main judi, Bandane entek uripe mrindili. Sinten numpak taksi Yo mudhun Sidoharjo yen kepengin mukti ayo do makarya. Wong main judi. Nggih. Ngene lho Mas yo. Awak dhewe iki nek iso digarap saonone. Ning aja lali wong menungso lumrah mestine yo ana lupute yo ana klerune. Nyambut gawe dicuk. Pripun Bu? Pepeling Iki oleh diaturke kanggo mae. Kowe lapo kae lapo? Iki wayang sing urung metu telu. Alah diapakno aku. Aku sik kepengin nyanyi kok. Aku iki kangen karo dulur-dulurku mbrangan. Engko nek pengen nyanyi, Alah, aku sik kepengin nyanyi. tak jak mampir ning Mama Mia. Iki kok ya. Ngono lho. Aku sik kepengin nyanyi. Iki jalukane ibuke lho. Iki kok ya. Anu Pak dikukuti kabeh. Iki ngene ya Mas ya, nyambut gawe dicukupi. Heh. Aku sik pengen nyanyi. Iya. Nggih, guru cukup, nggih nuwun sewu saderenge nyuwun pangapunten. Lah iki mengko nek gegojekan seneng-seneng dibacutno mengko gak ana rampunge ngoten nggih Bu. Insyaallah sanes wedal mbok menawi sowan mriki malih mangke dipun aturke pamundutan saking panjenengan. Ning aja lali ya Dik, awak dhewe nek urung nek ape pamit iki ngaturke lupute dhisik. Muga-muga wae sing nanggap lan sing ditanggap padha-padha slamet ya padha-padha suksese. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang padha rata. Suminten Suramenggala. Cekap semanten atur kawula. Suminten mloya mlayu. Para sedherek sedaya ngapunten yu. Ayo awak dhewe padha netepi karo kewajiban Kang Mas.